Matur sembah nuwun. Ayo sa, Elisa or karo Salaso iki sinden Edian. Iya. Sinden Edian piye? Nek ngantuk ora tau iso meneng, begijikan melu joget barang. Ayo ngadeg ora. Oh, malih to, Pak? Ha iya, kok anggemu ming sinom tok. Lho, wis sah kuwi mau wis durung sah, Ding. Duite mau ana lho diklip weruh aku. 50.000-an telu jajahe. Sik tak goleke, ndak dadi perkara. Nah, gitu. Aku soalnya ora seneng karo rombongan kok dadi perkara ki aku ora seneng. Eh, bukan masalah itu, mengko ndak gelo le ngenai piye ne? Ya sik tak golek lagi, tak goleki sa. Nah, Kok ora ono ya eketane? Apa? Eketane ora ono. Iya, ono iki apa? Oh, iki apa? Diklip. Nah, bener to? Bener to? Aku mat nek ro duit kene. Heeh. Kowe iki ya matamu ya cetak-cetane. Ya nggo soflan e, nek ra nggo soflan kok Ah, weruh aku tindakan lumayan. Kecurangan. Ya, sino mau, sino mau. Cik. Ya. Saiki ana sing nyuwun lali janjine. Ya. Lali janjine. Ya. Oke. Sik. Lali janji. Iki sing buri kono weruh apa ora ya? Weruh. Oh, jos tenane. Yes. Perso, Ding, perso. Nggih, nggih. Nggih. Iki semeng kabeh iki do mergane apa? Kowe iki wong blesteran kok pinter nyinden. Ya, blesteran. Heeh, mbokne gembel bapane Jawa. Ya. Kayak dijak Paseno niki kok ngerti nek nyinden marake duwe duit ya. Sing penting duwe duit ya. Jam nyinden wae kok. Ale lek lemu sekolah dhuwur-dhuwur nganti S2 iki tok nggo ngopo? Nggo nyinden. Loh, iki aku meninggikan derajat sinden. Meninggikan derajat sinden Oh piye? iya, nek nyinden biasane mung yo mas yo mas gones-gones. Nah, aku yo nyinden karo dadi motivator ning perusahaan yo wangun ra? Wangun. Wah, jelas. Dadi ra mung 75.000 mundhak ngono lho, 7,5 yuta. Sinden. Sinden ki 7,5 yuta. Lho ngono kuwi. Ora masalah, ora masalah. Tak sagui ya padake cah tipis ora. Eh. Ning karo ndilati diesel. Ya wis mati sike ngono ya. Oke, Wis melonyoh sike cangkeme. Niki ten pundi, Pak, niki? Desa Kandangan. Kambak. Pancuran Pekambangan. Kandangan. Pandangan pertama awal. Iya. CC. Tasakuran Pak Lurah. Oke, Iya. selamat nggih, Pak Lurah. Weh, mugi-mugi amanah nggih. Amin. Mugi-mugi saged rukun sedaya warganipun nggih. Nggih, mboten jotos-jotosan ampun. Mangke nek rewang ya rewang, rasan-rasan-rasan nggih. Nggih, Ah. apik kuwi. Kudu tok nei motivasi supaya rukun. Iya. Mergo Pak Lurah ki dadi kepalane seluruh desa. Iya. So, dadi dase desa ki apa? Hei, Awrat. eh, sange sik kowe mau muni apa? Dase desa. Ndase desa piye? Kepala kepala sirahipun desa menika awrat nggih kedah menyunggi kabeh wong sakmene iki abot ya. Ha iya. Nyunggi Ning ojo, eh. sabakaran sate wae abot, arep nyunggi wong sakmene. Nah iya. Ning nek kuat ora masalah. Ora kok perkara nyunggi saning gawe tentrem desa, minangka dadi atasane desa, aja kok ngunekke ndas desa. Ki Walat atasan. kowe. Kepala ki apa? Kepala ki aja tok basake Jawa. Terus nek kepala sekolah ndas sekolah ngono. Ki kepala. Kok kepala-kepala sirah, kepala Sirah. Kepala, kepala ki maksude kepala kuwi nek nggo menungso ndas, ning nek nggo pimpinan ki ora kena tok ndaske, tetep Mboten, kepala. mboten. Tetep kepala. Basa Jawa ki angel. Ya tetep kepala basa Tetep Jawane. kepala. Heeh. Ora konsisten. Kok ora Berarti konsisten? ra duwe vocabulary-ne, ra duwe wong Jawa. Vocabulary yo. Jarene nek wong Jawa ki akeh, nek tiba ana glebak, ana ndlangsar, ana kepleset, kejlungup, kedelak, apa lah kuwi le. Maksude nek basa Jawane tiba ki ora mung siji tok. Ana sing gegeblak, Lah, kendlosor, Nah. keplengkang Nah. lan sak piturute. Nek kepala tetep kepala. Wah, kan ana mondosamanane, domosanane, Dasanama. Dasanamane nipun. Mondosana, mondosana. Ne maksude das kuwi ana dasanamane napa? Kepala anu dan Kepala. nek kepala ki bahasa Indonesia. Oke. Ya nek si sirah, mestaka. Mes Mestaka. Ah. Mestakung. Mestaka kok mestako, mestako. Mestakung semesta mendukung. Heeh. Jon. Angel ngajari cah iki. Aku nganti jane wegah aku wisan. Wegah yo dijak terus kok. Piye? Wegah yo dijak terus kaya ngene jarene can kudu ngejak sing edan ben laris. Oh iya. Ya lumayan rada setitik. Ngrumasani nek edan bocahe saiki. Iya. Biasane dieloni kae sing pesana ngono kae lho. Ki mau tak kira ono ya Pak ora ono. Sapa? Kae sing senengane jeret-jeret kae lho. Ah kae wong I love you ngono kae. Kae wong edan kae. Iya, kowe esuk jatahe dadi kaya ngono kae. Tuaku ya, Pak. Ya. Cek. Ayo. Ngangge bawa? Nganggo bawa. Ya. Bawane Pangkur Semarangan. Ya, sing mentit sing mentit-mentit ora tak ajar tuman wae cah iki. Ya, ayo. Mingkar mingkurengu kara. Aku mbiyen ngejak iki pisanan ndek rung iso basa Jawa kesinan terus lho nak. Kewirangan, kewirangan dadak nggenahke karo bapak-bapak tangga teparone sing duwe hajat. Iya. Upamane ditindali nang Pak Paryanto, mesti dititipke tanggane, transite nang tanggane. Iya. Nang tanggane meneh mergo wonge akeh. Iki cara iso basa kuwi ya nek nembung, Bu, nyuwun ngapunten Bu, ajeng teng buri ajeng ngising ngono kuwi. Aku nganti tratap langsung, Bu, nyuwun ngapunten nggih nika buku dudu wong Jawa. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Wis tak omongi aja diomongke kuwi, kuwi iki basa Jawane teng wingking ngono tok wae. Nah ya wingking, tapi masalah iki beda nggon nek ngising ning cerak. Nek ngising cerak nggon sapi, nek ados beda meneh ning nggon cerak dapur. Lah kan ya sing jelas tujuane apa? Ngising, Bu. Ya kan langsung dicaning kandang sapi aku. Ngono. Ngene lho, tata carane wong Jawa ki tembung kuwi ra entuk diucapke sak nggon-nggon. Mboten bareng. Ora mboten bareng. Mergo kuwi basa kasar. Oke. Ajeng wonten wingking ngono iki ibuke wis dong. Oh berarti wong iki arep pipis utawa arep bebuang. Oh bebuang ya. Nah, utawa kowe nembung ajeng bebucal, Bu. Oh monggo wonten wingking ngono mesti. Oh, bebucal. Heeh. Pak Seno nggih nembe bebucal iki. Bebucal wayang bucal. Piye to maksude kok bebucal wayang? Lah iki ringgit babucal. Wacucal. Iya. Oh, keprok sirahmu modar kowe. Wong kok marahi mumpet suwe-suwe ta. Iya. Ampun nggih, ampun nesu nggih. Akarana karenan Marti Marti si hi hi wi hi hi. Ya. Awas iki. Coy, iki aku ancek-ancek ya ben gedhok. Kondara gedhok. Dhuwur, Pak. Acek-acek. Lambene ya wis angel kaku soalé. Iya. Wis takon ngekum bendina lho. Takome ning kon lengo mambu dadi ban. Ayo ora kaku mah. Iya. Malah melar cangkem. Ya. Ya, terus. Terus, terus ngeden terus. Terus, terus, yo. Terus ketok sirahe, yo terus, terus. Ketok sirahe aja didudut sike lho. Kok nek dase metu lagi nek rambute tok aja. Ya, luar biasa. Kuat Kuat ya, Mak. Kuat wong cilik-cilikane ning Sulawesi ngono gaweane ming ya Tarsan. Ora apa-apa karo gandolan. Ya. Sinuba Sinuba sinukarta mreh kretarta pakartining pakartining ngelmu luhung kang tumrap kang tumrap ning tanah Jawa. Agama agama agemeng aji Ya, lin joget ora kaya biasane nek panggung jembar kowe begijikan tekan ndi-ndi. Oke, Pak. Ya alon-alon kok ndak nyampluk kacamatane Ayu malah. Iya, nyampluk kancane ya, Mak. Heeh. Lali janjine monggo dipun aturaken yo. Hey! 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 Minggu sing tak tunggu kowe ngajak Sedikit gerakan. Bengawan Solo. Gayeng men ya, Mak. Iki salah satu cara no. Pancen kanca-kancaku tak go nek dong dangdutan ngene iki aja kendhat nggone nggirongi ben supaya ketok gayeng. Ya. Dadi wayang iki tanpa musik iki jane ya wis gayeng. Ya. Ya ming ora iso nglebokke lagu-lagu anyar sing ora selaras karo gamelan ning nggon gamelan. Ngono ya, Mak. Iya, ning lagu-lagu ngene iki ya penak dirasake. Ngono ya. Ora kok aku wegah ki, ora kok aku sengit ki, ora aku seneng no. Setelanku ning mobil ki ya musik-musikan, dangdut-dangdutan. Ya. Ning aku wis nglakoni nganggo musik ki taun 95 tekan taun 2000 nek ora kleru. Ya. Ora iso kaya ngene kahanane. Tegese ora iso kaya ngene kahanane. Titenono, engko nek wis rampung musike byuk entek penontone. Ya. Lakone wayang ora digatekke, apa-apane ora digatekke, mongko pegelarane muspra tanpa guna. Ya. Mula nganggo gamelan Jawa ngene iki nek gelem digumyake gumyak gayeng. Ya. Teruske. Ya. Janjane kowe ning aku jajal piyane atiku. Yo yo yo. Hey. Yo. Masuk. Alah yo. Urung. Kowe ngopo ngono kuwi ngopo lho? Kuwi cathil. Heh? Cathil. Ngati-ati lho nek kang Piye? slupan. Wah, ya apik no. Engko setane tak kon pindah ning nggonamu. Jadi setanku padamu no. Ming dientukke setan aku. Monggo aku mbayar dheke bendina lho. Iya. Meng disetan-setan ki ra apa-apa. Ngati-ati anggere kowe menikmati tenan jatilane. Nek kowe kang slupan bijik-bijik aja sambat aku. Tapi carane setan kuwi saiki wis bingung arep nang slupi ngendi-ngendi cope akeh. Dadi ya rene ne kangelan. Jatilan pirang-pirang jarene. Maksudnya piye kuwi? Kan akeh jatilan. Dadi setan iki kakean cop. Jatilan ning kene, jatilan ning kono. Lah arep ning kene kesuwen, ki wayangan dudu jatilan. Dadi ra bakal tekan kene setane. Tenangno pikirmu. Ya bener, nek dipikir-pikir nalar ya nok. Iya, saiki jatilan ki saking okehe, moko setane ming sithik. Dadi setane iki pindah rono, nglang supli kono, kono jatilan pindah rono. Kekeselan setane. Iya. Ngono ya. Heeh, wis ben. Ya dang slupi liyane. Gelem apa kowe dang slupi liyane? Apa kuwi ne? Ayo, Jim. Ya. Ayo mangga. Janjane kowe ning Ah, matur suwun. Mawon. Menikmati tenan jogetane nganti merem-merem. Heeh, jan aku seneng nek Elisan joget nganggo merem-merem ngono kuwi. Menjiwai, menjiwai tur dasare ya kayake arep edan tenan kayake. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ki mau Mbak Elisa, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Iya.